Wis madang apa urung? Madang kepriwe? Tau duit-duit ya ora? Tau gawe panganan ya ora? Kon madang watu mbok. Bocah tembe ditinggal seminggu nang wong tua. Wani-wani neng getak-getak kaya kue. Baju temen tiru sapa? Nyongko ora tiru sapa-sapa ora, Yong. Nyongko mergane kurang didikan sang Rika. Rika kuwi nglayap, lunga-lunga bae. Mikir anake ora. Rika shopping-shopping anake jerangkeng. Biung ngepriwe Rika. Nyongki anake Rika. Nyongki anake Rika. Udah anake wong liya uduk. Keprol, kok kan wis duwe rama anyar ya. Mergane biunge kok ge mbojo karo ramane kok sing siki kowe kon ngrumati kok. Ben biunge kok ge tayang jalan-jalan, tayang shopping, tayang ketemuan karo Mas Pukon. Ge, Rika ku wis tuwa, wis keriput. Ora usah kangen pola. Rambut pe abang-abang kaya kowe. Gemaku sore ning. Mangan be sing nganggo jan kacang kok. Mbak sore ning. Ala biung biung. Wis lah urusan kaya-kaya maning. Gue ngurusin anak abis genap ini cepet gede, cepet mahal kaya gue. Ala dua anak lanang siji gue ngomong jelai temen. Gawe tereng. Janjane tiru orang masih ngendis ya. Ya parah malinyongan wakeh banget yung. Oke, wong biungnya ben bingung. Gemian ke kape-kape urun. Walah, ini kan jebelang ngemprah kami cilik ya yung.